Agi saderengipun gelar atraksi ingkang salajengipun kangge minyak swasana di kesempatan ing dalu punika kanthi rawuhipun artis waranggana kamiji Jawa Timur nggih ning Jika sumangga. Cantik, terima kasih. Joget no. Jojo. Lanjut follow.
ingkang sampun paripurna kami aturkan terima kasih matur nuwun kagem Neng Cika ya. Kali ini tentunya langsung saja persembahan atraksi ya tunggal pria. Tentunya kita persilakan dulu untuk Bapak Supri Kapolri Mingga datang Sasono Kinormatan Sare Tambah Yoso. Adalah persembahan tunggal pria pencak silat kita muncul saking Laladan Sumawe Jawa Timur Indonesia Kandi Rawipun Kandang-kandang Satria Sinar Budaya. Semoga Bapak Supri Wedal kula semangaken nuwun. Jik oh jik lo jik jik oh jik lo jik Etan kali kang paidi wis rada lali ruwane.
Oke, terima kasih Bunda Julianti. Bebuyutan bayi disutup lagi yen sarep gayan dibacet balik ning asile diweneki fakir miskin awas hohoi. Ayo konsentrasi Bunda, ajar saja Bapak. Age Satria, sinar budaya. Was, mantap nih. Hoi. Awas kok guys. Aduh. Sampai kehilangan pikir Bunda ya. Wais. Wis ajar saja wis. What's time? Aduh, Mas tolong dipisah Mas, ini keperluan nih kok. Wos, siapa? Mendali. Bunda, ayo kasih tenaga itu. Kasih tenaga. Ini Bunda mendeli oleh. Awas. Wah, iya. Aku gak suka lagi telorong-telorong. Wes, jelas.
Bisa nduk. Waduh gak dipisah ini bahaya ini. Ente bebek merina ini. Lah, ini ada juru selamat nih rupanya. Oke, terima kasih Bunda. Anaknya ketinggalan Bu. Waduh. Oke, kasih plus yang meriah untuk Bunda Jumiati. Terima kasih. Jen ejik suweten lah ya. Padahal beberapa tahun silam ini ya, jadi pendekar. Oke, dikarenakan banyak konsep yang tentunya kami terima, langsung saja penghormatan kali yang berikutnya kita persilakan dengan segala hormat juga rasa cinta kami undang naik ke panggung kehormatan kagem Bapak Suher ya. Tentunya atraksi tunggal Karang Kates untuk Anda. Semoga. Ayo dumateng Bapak Suher wilujeng dalu dipunaturi tindak dateng sasana kita hormatan sesarengan konco-konco pencak silat tunggal budi luhur yang kali kerja bareng bersama profesional audio lari 87 Production Indonesia. Karang Kates bendungan wonten dalan kinclong banyu minggu dagelangan saben liwat pinuju ing Pramwetan lotu metes atiku ngatapan longgo cecer sun ados orang lawas minangka dadi kasure catur netra laras nembang asmara sumire angin budasi mbok yo eling Karang Kates
saja dan teman-teman yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Oke, masih bersama penjajah silat tunggal budi luhur. Matur kasih. Matur nuwun, Padiko kalawau gelar atraksi sampun paripurna katindakaken dening Bapak Suher. Mugi-mugi tansah dados sertani penggalih wonten sasorenda hajatipun ingkang menggugati panjenenganipun Bapak Kusnan Ibu Cemeyati sekeluarga. Langsung saja kita persilakan dulu dan kasih kesempatan kagem Persatuan Tritunggal Budi Luhur dengan lagunya Pepeling. Kita persilakan dulu untuk Abang Sartong, Pak Narbito, Mas Adil dan Bapak Sihan keparang semonggo naik ke panggung kehormatan. Oke, juga kami aturkan selamat datang untuk keluarga besar Putra Sakera. Terima kasih matur nuwun, selamat datang Sugeng Rawu, selamat bergabung. Oke, luar biasa, satu kehormatan bagi kami untuk dapat hadir di tengah-tengah panjenengan semuanya sebagai bagian keindahan di persahabatan kita kali ini. Oke, dibungkus bolong.
swancine dan sati eleke wus pancine padha nindakake ati angus kumedheng wayahe sabayang netepi wajib dawuhe pangeran salat yakti cekake agama limang waktu tututan sati jaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah salat yakti ngedake tindak mungkar Awas, konsentrasi bolo. Yup, hoi, awas. Loskan bola. Senteng. Semangat bola. Beni.
Cewek-cewek gak apa-apa wis. Oke, dumateng panjenengan Bapak Bambang, ya. Kami aturkan sugeng dalu, wilujeng dalu. Kapuri 3 dateng sasana kehormatan semoga sampai intek kaya baru bolong. Kundunya akhirat asno piye udine wale ngopo uinte dan tandano cahayu Penghormatan Bapak Bambang, satu atraksi spektakuler yang sangat luar biasa. Opo inde dan tanda no cahayu
Awas. Asal. Was boy. Was Joe. Was. Bullseye. Hancurkan bola. Maturnuwun. Penghormatan kagem Bapak Bambang ingkang sampun paripurna. Mugi-mugi dan tansah dados sertane penggali wonten sasana hajatipun ingkang manggugati menipun Bapak Kusnan Ibu Jumiati sekeluarga. Ya. Saderengipun kita persilakan untuk putra Sakera yang saat ini tentunya bakal kami peruntukkan buat panjenengan semuanya spesial untuk rekan-rekan muda dan seluruh warga masyarakat Punden Sari ya. Kita persilakan dulu untuk naik ke panggung kehormatan dengan penampilan ganda atau duo yakni Abang PI dan sekaligus Abang Sutiar. Semoga naik ke panggung kehormatan. Disepot no. Ya iki piye iki? Ya Allah. Lagunya Gubuk Asmara Bala. Katimbalan tindak datang sasana kehormatan kagem Bapak Sutiar, Bapak PI. Semoga kelending lah iya. Heeh. Dodono ayune lah ya. Lah iya macak saulan kok. Kayak kurang semangat. Ayo, disikat lagi bola. Waduh. Iki kok moring-moring iki Bapak PI. Kula bali katimbalan tidak datang sasana kehormatan panggung pagelaran dumateng Bapak PI sesarengan Bapak Setiar ingkang mijil saking Laladang Sidomulyo Pondok Putih Kedung Banteng Sumawe Jawa Timur Indonesia. Aku kelingan Egang dan keturunan Bapak Sutiar sarengan Bapak PI katimbalan tidak datang sasar kehormatan. Semoga Sudurawu dumateng para kadang ingkang sami rawuh dipun aturi anggrahapi dedhaharan ingkang sampun sumadyo sinarengan Ampir Sani kesenian pencak silat Tritunggal Budi Luhur. Semoga
saya merati kowe dadi garwa dadi karwan yo mergo larang ning jopo asmara yayo yayo aku satu penampilan spektakuler ya tokoh dan pendekar senior Sumawi Jawa Timur Indonesia ayo bala eh. Os, hohoi, os, cheers. Ayo cecak guys. Ayo kasih tukang. Ho, ais, was, au. Ayo lirik samblek bola. Waduh Arlo Jini mahal ini bola. Lirik sikat so cep nah iki bayai konsentrasi bola lah Apa? iki Ada disikat. Teko apa enggak? Wani? iki wanita Wani. iki Heeh. Padang aku kancan. iki drak iki Awas. Ya, oke. lah iku dipukul kendul ngono iku Apa? heeh lah tenang Lah gepuke melek. wis gak lido lah gendul niku ya heeh iya oh iya tenang Iki lek dibogem gak maju gak mundur monyer. Wis ndang, Ini, lah iya aku wingi nang Perpelus. Wingi ae ndak yo ana gedangan tuku uyang. Kan nek menara cilik piro sih? Apa jenenge? Kentuan. Kenton. Ah. Ih. Bener. Eh. Nggih. Mari ngono terus iki kok sampeyan iki ngene, Mbak, Mbak. Oh, mboten wonten Dik mriki. Lah, Dik pundi wonten Dik mriko lho. Oh, ndek mriku. Aku tuku kok sampeyan Mbak. Wonten uyang.
Wah, ngeten. Ten Didono loro. uyahe loro. Gedhi. Ini iki. Walah terus semene. Iya, kemarin. Gak ngono ku larang. Oh, kayak ngene ya. Iya. Mbak, Iku jurusane menggok iku. sing menggok sapa sih, Mas? Kali Lah, niku kula tuh bunder. Aku dilokno lho ngene. Lah, kok sampean kok ngomong sok ndaplak cangkem. Lah tuku uyah kliru ngono. Lah ya apa? Uyahe kuyan ton dudu uyah kentu. Ya seneni ta mbek putune. Urung Lah tuku. jare sampean nek gitu apa? Seneni. Kentu. Tumbas uya kali Ah. kentu. Lek loro. Jeneng kale. Aku takon. Lek loro piye? Rusak iki jan. Ya gak rusak. Amoh. Ayo, piye kan? Lah ngono lah. Ngono. Mari ngono Piye ngene. ki? Lah, lah jenengan kula badhe tangi, Bu. Tanglet nopo? Dalam teng Banjarsari tempu didadak metu ngene. Teng mriko lho ngono. Piye? Kok ngono? Iya. Enggak ngene. Lho ora. Ya ampun. Lah lek ngene tok kok balik ngene lah ya terus ora ngene. Ayo, Kono iku jancek lempenge temenan. bayu ngono, Pak. Ketoke bonder ngono, Pak. Nyanyi karo sumber pelus. Aku nggawa tandak koyo ngene. Ngono. Aku muni weleh. Walah. Ya apa? Terus. Terus Metu suwiwine apik. Lah lek terus iki. Ngono ae. lho, Lah helikopter gede bokonge ya. Piye? lek sing iki Mendahe mareme lah. Bayu. Yuyul. Dalem. Lek sing iku cara wong iku aja golek sembarang kalir. Heeh. Dron iki. Iya. Lah terus iki Sing iki Dermulen. oh, iki jenenge molen. Lah iya Pak lek iku drone iki Dermulen. Lek ku munyere nang dhuwur iki mandek iso runtuk-runtuk ngene tok Pak. Enggak ngalit belas modele. Ya. Heeh. Terus. Oh ngono oke. Show. As. Ayo. Yes. Kadar padha gagahe ayo tekno. Wis grimingan rupane. As. Yo. Es. Yo. Padha gagahe. Yo. Entekno, Pak. Yo. Iya. Lah kok gak muni? Gak muni belas sih. Ayah belum tok Mbak Yul. Ya. Kok muni? Berarti gede sese iki. Has. Nyaur, gak nyaur ditagih. Sing njaluk sandanan, iki ate bokong-bokong gede iki rasane. Aku tidak diencem mau. Wis. Timbangane rogo. Oh, iku kok sende. Sende ngene ta. Ya apa iki, Mas? Kita kok ngarepno. Ngono ah. Ora senden yo. Ah, ngono. Apa jare sing ngarani? Yo, kok becik aku ngono. Kok ndek bapak kok ngene. Kok meloke ngono lho ku mang. Mun ditilapno iki lho sik ngetutne. Lho, ngalah. Hah. Oh, Pak Priyo. Oh, Pak kon munggah. Tapi nek kene ana wedhus. Wedhus ditaleni, lah ana wedhus ayo diseni. Mek mbek-mbek tok ket mangi lah wedhuse. Saken nau. Hei! Titituit. Damar mati mulia. Siti lunga pasar babi mati samar mandang. Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka boleh Tanjung Perak tepi laut.
gulung ngono. Walang kedang walang kedang walange kadung mabur ngedang aja ing mari aja ngajak ya mas karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati wis ndang pamitan nek te balik oh ngono ngenteni kancane oke meneng kene. Episode selanjutnya. Ya, Nggih. Iki wis kesel iki para senior ya. Terima nuwun atas partisipasi dan kerjasama dari teman-teman semuanya. Yang jelas penghormatan untuk penampilan ganda dari Bobo WI sekalian Bobo Sutiar sampun paripurna kalajengaken satu atraksi spektakuler ya persembahan dari Persatuan Putra Sakera. Dipersilakan naik ke panggung kehormatan. Semoga lagunya Oramba. Oke, kami ucapkan terima kasih matur nuwun atas rawuhnya rekan-rekan Persatuan Putra Sakera. Dan juga terima kasih matur nuwun untuk rawuhnya dari segenap pengunjung dan tanpa terkecuali dari segenap rekan Bioto dan Sinomanya. Oke. Selamat datang Sugeng Rawu untuk Persatuan Putra Sakera. Yang turut memeriahkan hajatnya Bapak yang punya gawe, yang di Bapak Kusma, Ibu.
Inilah saudaraku penampilan spektakuler permainan dari Persatuan Putra Sakira Indonesia. Terlalu sempit ya. Yes. Ya.